Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula naminipun Farid Ramli bin Setio Utomo. Dene tanggal lahir kula inggih menika tanggal 2 saking wulan Agustus taun 1983 kula lahir teng Cilacap. Dene alamat kula inggih punika Jalan Ki Nawawi nomor 73 Bendasari Majenang Cilacap Jawa Tengah. Riwayat pendidikan kulo inggih menika MIL Bayan tahun 1996. Kulo lanjutaken teng MTS L Bayan dumugi tahun 1999. Selanjutipun kula mlebet wonten ing Madrasah Aliyah Al-Bayan ananging namung setunggal taun kula nglanjutaken teng Madrasah Aliyah Darussaadah Bulus Kritik Petanahan Kebumen. Selanjutipun kula nerasaken pendidikan kula teng Pondok Pesantren Al-Asriyah Nurul Iman Parung Bogor Jawa Barat. Dan ini kok sak sampun niku kula melebet wonten ing MTS L Bayan tahun 2011 dumugi seniki. Awalipun kula ngampu pelajaran sejarah kebudayaan Islam ananging sak wekdal menika kula ngampu pelajaran bahasa Arab ananging khusus kelas 3 kemawon. Kula ngampu pelajaran bahasa Arab keranten bahasa Arab menika bahasane Al-Qur'an lan bahasane tiang-tiang ahli surga. Dene hobi kula inggih menika maos. Maos punapa mawon ingkang saged dipun waos saking pelajaran lan lintu-lintunipun. Dene moto hidup kula inggih menika ora et labora utawa bahasa Jawane inggih menika donga dibarengi kalian ikhtiar. Dene pesan kula kangge MTS L Bayan inggih menika mugi-mugi MTS L Bayan tambah maju, tambah lengkap sarana prasaranipun kangge menyongsong pendidikan ingkang sawekdal menika langkung maju teknologinipun, langkung canggih lan lintu-lintunipun. Dene kesan kula teng MTS L Bayan inggih menika kula sangat bingah. Cekap semanten perkenalan saking kula kathah kelepatipun kula nyuwun ngapunten. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.